Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kalian dikabiar ya dulur. Apik. Iku mau parah nih kau. Arsit, arek, Sidorjo. Yo, salam sehat ya. Amin. Salam sehat. Pokok ewe sehat. Ya semangat. Semangat 45. Jaluk lagu parah nih kau. Hah? Lagu pendai. lagu isun sulung. Loro sikir ya, loro sikir sulung ya. Hah? Setruk. Sapa si Jai kae ning kene wadon? Hah? Ono? Hah? Angko sira disawer aja isun wis. Monggo, sing badhe pengin nyawer dok sing ati monggo. Oh, sih. Bisa kah, Bia? Hey!
musik sing krungu awak ngene. Sing krungu ana musik sing krungu. Jaluk lagu bareng maning. Kang Ebong, Edi Antoro ya. Wow. Ya, yeah, satu lagu des, dari Bung Sudiyati. Satu. Loro sesigen. Nggih. Masukan sawer Sidorjo kok gurung munggah-munggah ya. Oke, Bung Sudiyati. Masukan abang iki ya. Iki anu iki ya. Salpen chicken iya anune sapa? Pak sapa? Pak Kop. Pak Kopar ya. Pak Kopar. Bukan nang genteng. Ya. Edian turun. Mene we lare. Ha. Se, ayo pasukan goyang. Indonesia.
Buaran maning. Aran bokong nongko sesigar. Ana bokong gedhi wae kau. Ya piye piye. Ya Allah. Iku tutup sesigar maning iki kae. Wutuh. Kowe nek kelonge blas. Sing ono nongko gedhi kok ono gedhe. Nggih. Monggo kadra mungkin dari kene panitia sing badhe pengen. Ayo dhuwit sapa? Sing weru jare om. Oh iki artis kene. Waduh kalah saing Zon. Weh wedi Zon. Wedi Zon. Ji ang si si ang si dari satu production si si. C-A-C-A-C-C-A-C. Kenalan dulu. Namanya? C-A-C-C-A-C. Apa Semena? Dagata. Semena? Dagata. Sumina. Oh Sumina. Rantai jadi Sumina. Iya, Umiyai dengan dia. Bisa ini ngomong Indonesia, aku rasa kaya kapan. Umiyai wetan kono, kulone gomong. Iku gomong iku waw. C-A-C-C-A-C. Kulone. Iya. Iki lagu baran. Lagu baran, Bu. Loh, jare bukan sesikir jare. Bokong. Ayo, Pak. Bokonge tamat nonton ibu-ibu iku lho. Weh, bokonge jan gedhe-gedhe wong sidur cuma anu. Iya. Wong sidur aja. Bokonge gedhe-gedhe. Woto, nongkrong woto. Sidur waras. Hey!
lanjut iku penyanyi magi aku ae. Ulian andong andong. Nyawero mulo bok. Gelang alit ya. Kau jalukan nih. Pak bos ayo. Bosnya jaluk gelang alit. Ya. Bosnya jaluk gelang alit. Ayo. Kondai. Oh buah kok. Bu. Monggo. Buah kondai. Ayo buah kok. Buwo monggo ayo wis ayo sikat. Mboten napa-napa pun jarisun kemau buwo buwoko. Sing paran-paran ya buwo. Pak Won di Pak. Bu, belakang, nganu paran belakang. Gak Pak Won ngarep mau dilakukan cari sawer. Iya, nih Pak Won di Pak Won. Ya, iya Pak Won mau di pentas, mau dilakukan ngarep pentas cari sawer rara-rara. Iya, wedi. Ayo buwo. Yo.
penyawer. Kelendi kae. Wes ya penyanyine akeh sekaan lah rek. Dulur ya. Terima kasih ae kepada Anda. Terima kasih matur suwun. Nah, terima kasih. Sudah hadir, terima kasih matur suwun. Selalu dipanjangkan. Oke, Bapak nyanyi nggih. Heeh. Dengan Bapak siapa ini? Pak Toto, luar biasa. Istrinya mana? Enggak ikut goyang sini. Oh, monggo. Don't.